Puspolulo Adi Sekareng Ondo Reksa Adi Asing Adi Asing Lamun sira Kuntoro catat kumrumun ae ae koko ae ae koko ae ae koko
rapi-rapi semakin tertantang, ilusi tertahan, gembar menggugah raga. Oh, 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 oh. Parasnya mulai membara birahi semakin tertantang, ilusi tertahan, gembar menggugah raga. Oh, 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 oh. Amor
Nadyan mangap
urip carita agya usana kinurip carita Wata akara budi tandawa rupeta sangsaya kabasto utama tokro majelingan kesangkang sayeti urip uripi tinita ing bumi wata akara budi tandawa rupeta sangsaya kabasto utama Rup sindok permanen amarkani kondo carita kang kasanggit dongeng purwa kang musurasa rasa rumangsa amraksane jalma nglataca olalan becik wis tumangkuk menyang purwa carita sabet bayar mauta gumurek katingal hawa peteng ing jagat petenge mau pratandha ana jalaran kang aran Sima Barong kang metu saka umbaran katon kreng angreng-reng angrusak katanan anggoning bebrayan nanging ing samangke sang Sima Barong kawenan bisa lulus tata jalma marang sababaning makhluk lan tata kangkang tata jalaran tumuruning wahyuning katentreman ananging manita kakang marut jaduluk Sekar Wiswara satriya ning manut jeng ing wiyu ayudha pratandha rampunge gara-gara Sudira Jaya Ningrat kang lebur ing Pangastuti.